Ayo kanca para kanca timbang turu sore-sore tono bujang ganunge Surya Krida budaya. Silik para bujang kanong kang boten purun rekoso. Bisa kan? Toh. Kocan ngajari todok nalika sampun ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Kusumaning Ayu Dewi saka langit. Minangka bujang kanong terpilih, bujang kanong terbaik senadyan to ala tanpa rupa. Nanging ora nduweni watak adikang adigong adiguna. Surya Krida budaya.
Ayo diteni malah wedi. Resiko. Oke, pangkat tambahi lek kowe. Tambahno maron 12. Iya, he, to. Hai. Iya, la tala. Ai. No! Ha ha! Ayo yo! Heya! Lho, tambahi lho 20 malah nek njalukne 15 ya, Mang. Lho, matane disipitne malah ketok kaya merem. Mbok mulai rasa simpakan. Halo. Aja. Timbang kesetrum mati nom ya. Panjak kok umek to mburi. Arake kurang. Astagfirullahaladzim. Boten tak tasik. Ku cangkeme luwak-luwak ngene iki mbun. Koyok yo. Mosok entek tenan. Wilo sawer itu. Lah kene sing senggak-senggak karo sing kendang kok ya ora disawer to. Wes, ora tak senggaki ora sudi, ngono. Nandang gawe dhewe. Ora usah tabuhi. Oi. Basongkong. Oh, terima kasih. Lah kok mesi tok, lah sindenku ora diparingi. Mengke Mary niki lek ngamuk nyantet tiyang lho. Kalau Mbak Devi. Terima kasih, matur suwun. Terima kasih, Bu. Saking Basongkong nggih, matur suwun. Mbak nuwun. Nggih. Aku mikir rezekine lancar Anak ngoae engko gitu kuarak. Hah? Nilai mikir. Kok setrum ora be? Kok lagi payu lho. Nek SKB iki rumasamu ora setahun pisan iki agendane iki. Iki suwi ramae setahun pisan ya. Lah iya iki lek iki acarane ben taun, lek gak kene sing nanggap sapa? Ora enak. Paling yo pol ning omahe Ucil ngono kae tabu-tabuan. Omahe meslek. Lah nek enak kuwi. Nyale. Kuwi acarane mek gebyakan. Ora apa-apa mau cekel wis digronding aja. Ora apa-apa. Lho. Ngene iki. Oh, pokok cangkemmu ora mengandung diesel lho ya ora. Ora nyetrum. Aku lagi payu lho, Yos. Iya padha. Lagi payu ning kene lho pertama. Iya padha. Lagi dijak ta ning kene. Heeh. Ya aku yo dijak suwi jane. Pendak tahun. Aku lagi pisane kene kene. Lho kan tak jak. Wih mu bengo. Lah wong kene jan kaya-kaya. Lah aku mbok kon mubeng apa aku tuyulmu? Ora. Ora. Sitoke sing dagel stok ngemis. Iya. Emang ngono to? Weh. Jenengmu ning lor malah elek. Jenengmu kowe lak ngono jenengmu ning lor malah elek, ngerti yo? Yo, kowe manut kok cangkeme Yos iki lho. Lah, alhamdulillah. Wis dikira Pak Ogah wis. Jan ra kajen iki. Alhamdulillah, ya Allah. Bila. Anu juga ada nih. Gak cukup ya dari sakmu. Manut aku so. Napa? Nggih. Kala. Nggih. Manis ya Allah. Sayang sik. Nah, Ngesane cah iku lek turu pripen raimu. Drubuk.
Esuk gede yo. Entuke lanangan kaya aku, Nggo. Remuk lho lek koyo kowe. Isi Beh, golek nadas sing rada gedhi to kresek abang ngono lho. wi lang. Kelo. Wis to. Kuwi bapane riwari-wi gayane ya ben oleh saweran kuwi jawabanmu. Mogak ta jawabes. Kowe tajak ninterno aku ben payu e. Gek nang mburi ngurus-ngurus udan ngono lho, Peh. Kuwi lho. Kulon. Bapa telu iki mosok ngleh udan sitok arene sing godak. Enek si setan, gandengan si setan. Enek iso, si setan enek. Gak apa-apa, udan ki rahmat kok ya. Ndasmu. Wis sempakku teles e. Lah ya kuwi oleh saweran kuwi nek tuku sempak. Sempak sitok regane piro ya, Wis? Saiki sempak ki paketan. Wong sempak 20.000 oleh telu sitok 20.000. Sempak isine 5. Sempak opo? Sapak isi 5. Gayo sempak teko tali rafian ngulit. Ya, aku gak wani rono ya, Nang. Matamu kowe iki. Ora apa-apa wengko lek wani to, wengko kesetrum lah, itu BPJS. Nah, kuwi lho. Malah Jangan saya ora tau main BPJS. kowe oleh jasa lah harja. Jangan ora tau main iki. Lho, ora pangkat 3 itu. Lho, apa 5.000 paling? 15 jari yo semua. Adi matur suwun, Yan. Iya, matur suwun. Warga Tamanan. Warga Iku Pasar acarane Tamanan. Kupatan. Aku wis Tamanan kono di terminal lama. ya semungkin ya nek Tamanan goblok. Acarane kupatan. Lah, wis aku Kupate ta sik, Bu, kupate. Aku eling, ya eling masalah kuwi, eling acarane eling. Acarane Budi apa? dijak ning kene ya. Oh iya. Betaun. Terus. SKB terakhir ngene tok. Iya. Gak. Bariki saya rame tanggapane, ya to. Murah tapi. Aja ngono, lek kowe kok murah kok ya ketut murah. Lah aku ora kowe. dijaki. Lho. Mosok ta? Ya ora Aku no Mas Roni karo Ucil lho. Matur suwun jangan karo kagem apa jenenge warga-warga Tamanan iki macarae kupatan. kupatan. Kupat masal ibaratnya Kupat kena ngomong masal. ngono. Lembu karo aku ya. Ya kok. Mau disuguhi ning kono soto. Iki lho. Iki lontong iki kok kupat to. Iki lho. Kupat iki apa bedane to, Yos? Juga karo mau Kristen kok teko ya ora mudeng. Goblok arek iki kan. Ya. Lah ya. Idul Fitri ora nyang. Cahe. Ade yo uluk salam dhisik lah berarti ben ngomong. Ora usah uluk salam ora tau salat iki kok uluk salam. Mas aja riwari to, Beh. Hari sih ya apa hari sih? Ya iki sitoke. Salam dhisik. Cek. Kowe aja maju-maju engko kena. Kuwi mbok geran nyetrum digedepi keter. Kowe lah manut Joshua ning jenengmu ning lor elek menurut aku. Salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane kowe iki entek piro jane kowe iki? Teles sik. Salam tenanan. Aku ora tahu kowe salam gong tau nek jarane gong tau aku. Sopo? Salam amamu. Tawe. Kapan ndak? Kowe salam dhisik januk pajak dhewe. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas Dedek, nggih. Nggih, matur suwun nggih. Niki kula sampun disangoni amargi ndek winginane niku Salam dhisik goblok. Kowe salam dhisik. Adiwe ning kene disambut dengan apik, adi Lah, iku kudu yo apa, apik anak? yo an. Imbal balike lah ngono lho. sik blek irungku megap-megap Wis ora apa-apa. Nelor payu-payu kowe. Wis. lanang iki. Wis ndang. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa Podo Ojo. Sing tenanan, sing kompak. sing kompak. Jajal aku ya. Ya, Cek. wis. Pajake ben mangan Nah, dhisik. Ning kene ra kopen pajake. Piye to iki? Nah, ra kopen. Nah, salam. Sik enak sing liwat teh, Gak? Ora enak. Aman. Aku ngapunten nggih Bu nggih. Mboten wani teng maju lho. Ngapunten nggih, ngapunten nggih. Kowe maju wo, kok malah akeh. Nyetru. Ya. Nyetrumu kan lek kowe. Peh, lah kok ngono modelmu. Piro, Blek? Tuku sempak. Alhamdulillah. Tumpukne. Sempakmu kan jebol-jebol, Blek. Udah semua sempak branded ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang ngono ngomong goblok. Sik to, Blek. Lah motomu ra nyawang.
Yo, Waalaikumsalam. Sik. Wong kene takoni, Lang. Piye? Udan pangan. Walik gedeng. Sorry, karo aku. Wong kene wis sugih-sugih aja ya. Loh, meskipun udan kaya ngene, direse kaya mau karo dhewe ta mau? Direse kaya piye? Wong kene pangan delok, wong gendeng-gendeng pangan delok. Weh, wong gendenge. Mboten, Mas iki wong kene ndelok wong gendeng-gendeng Mas ngono lho. Walik. Bose barang kok gendeng berarti kan? Iya. Loh, potongnya bos kekno aku ora apa-apa. Lha wis kejak sapa kowe? Kowe. Lah iya. Kalah iki panggen aku. Tutokno wis, kalah aku. Ade yo minal aizin yoan karo warga kene. Urung to we minal aizin yoan? Urung. Lah iya to. Lah kok kenali sak meniki kan? Loh, mesti ki ade kan salam minal aizin padha ae to yoan? Ya padha. Lah nggih to. Menawa oleh gawa mulih sitok ngono lho. Ndak semu. Ki piye? Sik. Iki keadaan ngapunten nggih Bu nggih. Nggih, keadaan wiraswarane ning mburi ade gene sing ewangi. Gene sing ewangi omong. Kemanya ndi? Ngising apa piye jenenge? Ganuan rapayu banget dijak ae. Ora enek golek. Hah? Ora enek goyong golek iki. Minal aizin wal faizin nggih Bu nggih. Dari kami orang dua ini memimpin mewakili Jaranan Surya Krida Budaya mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kok meneng ae bisu jane ya ngomong ngene. Aku sapi lho iki. Sabar, Bu, sabar. Wis bar posone Pak kon sabar ya. Mas, sampean ewangi ngomong, Mas. Aku kentekan ngomongan iki. Saya takoni ya. Ewangi no, Mas. Wis ganuan apa yo banget dijak ae, Jan. Wis ning lor gak payu. Wonge mek guyah-guyu tok iki. Wis dijak di korting, San. Ayo ndang neh nomah lho. Lha piye to, we? Salto to. Menawa ditambahi neh. Salto neh. Iya, Lang. Relas iki. Aku wis izin, Lang. Tenan wis. Lah mbok kira aku ra izin. Adi kudune leren ganong wisan. Alah wis to ora apa-apa tekad kip boyoke kuat-kuatne sesuk dilas. Iki dipeksa tuan rumah lho pangga dijak ae. Wis penting ditambahi kok. Ya, Ditambahi. 20.000 to. 5000 muni aku mau. Lah iki, nggih. Asik. Asik. Ya Allah 2.000. Kene sapa mulih diri. Sayang Blek sayangan blek. Kowe wong pepean sayang. Salto gak apa Yo ya? iya. Udan mare yo. Wis to, los. Ketan ngomong udan. Wis ora usah omong meneng wae. Wis jujur iki Bos, ngapunten yo. Iki ganon gak payu ya ngene Kediri takon iki. Iki lagi iki dijak ya. Wis tuwek pisan. Orane wis tuwek, wetengku lho debe wong meteng lho. Padha iki lho. Ya padha berarti. Ayo ndang. Telung sas. Ayo Gil. Ben barongan gendang wis marai udan penonton kene yo ora yo engko lak ndelok terus kan gering. Ora nek Mas sote karo bojone kok gering. Lo, tos, yo, oke, yo. Sing alon-alon cah bagus. Sumo. Disawarne, sawarne. Ya.
di kawasan timur, barat, selatan dan selatan. Nah. Siapkan sawerannya Mas. Iya. Loh, 20.000 ping loro piro? Sik, tak sawer 50 juga ketekan piye? Ketekan lho ya. Setengah jam. Ya, Mas, ketekan Mas. 50.000 left. Piye? Heeh. Heeh. Karo iderno kuwi kumplungmu kuwi iderno. 50.000 engko ping 3 150. Kena gitu ku sempak ngomongmu. Ya, Mas, ketekan ya. Ya. Piye? Payu. Ketek panggah payu ning lor ning ujange payu kok ning kene ra payu. Ya. 50.000 ketekan ya. Oke. Piro? Lah piro? 10 menit. Seprapat jam. Ya. Lho jare pokoknya ngewangi kita ngomong begini. Iki duet ketekan lho ya. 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 Duel. Heeh. Duel dadi kowe kok kono. 50.000 ketekan. Sitok kok kono, sitok kok kono. Lah, piro gathuk teko tengah. Sik. Iso. Apik kae karo ketek asli. Sik to, Pak apik ketek sing kae karo ketek asli. Piye? Oh mau iya. Ya wes. Mas, Ayo, ketekan Mas. Sitok kok kono, sitok kok kono. Ditanjakne ketekan. Lah iki kok 50.000. tepuk kok tengah. Yo, Wong sitok. loro bareng jogete kudu bareng. Piye? Isi kok kulon. Oh. Mingkuk tepuk nang tengah grawuk-grawukan. Heeh, grawuk-grawukan. Wong Kuwi ketek kok. jenenge ketek kembar ya ngono kuwi. Piye? Ketek. Yo Mas, ketekan 50.000 ya iki wis positif ya iki. Di lho ya iki. Piye? Piye? Aja kok nyangneh lho iki. Heeh. Anumu gawonen kuwi kumplungmu. Iso tenek tambahan. Ketekan mubeng. Sitok kok kumplung, sitok kok galon. Heeh. Minggu galon. Iki umpamane kemedi ketek ngono lho. Ya. Lah, ya. Ya ta. Apik ketek iki to timbang ketek asli. Iki sapa to nggo kakas. Ora apa-apa Mas kuwi. Wis to, kuwi kok ubengne kok bek wis to. Percaya aku. Bek banyu. Banyu udan. Udan. Yo. Wis tak siapne lho iki 50.000 ketekan full. Heeh. Full ketek. Tek ketek kok suwi melek mu nego ki. Wah. Hawi mau malaya. Monggo para pamirsa, nggih menika kethek berjamaah. Ya, kethek berjamaah. Sedaya kados kethek. Kethek, Panjake kethek. seapik kethek asli karo iki. Heeh. Heeh, kethek. Kethek. Kethek kabeh sing delok ya kethek. Mas Roni berarti. Ora. Iki mang ora. Heeh. Yo Mas, ketekan 50.000 langsung lep. Ketekan 50.000 gak ditatah raine langsung lulusan. Balik on. Kenogone morat marit kaya uripe. Kowe iki lagi teko ora kare tatanan, ora sanyang sosone. Ketheke ora kompak. Piye? Wong kethek ora duwe isin, mosok kethek-kethekan duwe isin. Yo tabuhan. Yo, iki kethek
50.000. Kethek 50. Kethek 50 tuh ya. Kethek 50 gak enak tatane. Yo didum. Yu, pakai 20.000 ya. Piye? Sik. Kethek selawe, padahal kethek 23 pi susuk pi. Sik to. Susuk 4.000 gorene. Selawe kan geblak dhewe ngono lho. Ya, lek kuwi mau pangan dhewe ketheke kowe tok. Wes ngene. Engko lek ketheke apik tenan tambahinnya 50. Baik, Bro. Ya. Ayo. Bener. Sik. Kurang endek, Mas. Piye? Kodok endek. Heeh, wis apik-apik kuwi. Apik awakmu tadi bang kethek asli. Heeh. Ya. Iya. Lek nggawa payung iki berarti Sarimen pergi ke pasar. Ya. Sarimen pergi ke pasar. Yo. Nggih menika kethek kakean nego. Ora apa-apa ngene iki werene neh jek sok werene neh jek setahun kas. Wis sedek lali masyarakat. Kuwi masyarakat kene sedek lali sok rene nggo dhuwit nggo paping. Karo gambarmu wis lali nek setahun kas. Bisa masyarakat rene nggo paping. Ya. Dantem raimu. Ngire. Sarimen pergi ke pasar urung ditanjakne kok njaluk liya neh. Urung pas kuwi Mang. Gur setengah sesi. Yo Mas, Sarimen pergi ke pasar. Yo. Ya Allah, buat-buatnya golek. Bot-bote duwe cicilan Magic Jar yo ngene iki. Piye? Isin, tapi lek nopo dhuwit gak isin. Mosok Terus pakai pedang tenan. Kuwi bandane sapa mok rusak iki. Enak apa? Irik. Piye Pak, dadi kethek neh. Piye? Wah durasi. Oke, Heeh, durasi. Alhamdulillah, Blek. Rodok selamat nyawamu ki Mang Dino. Lang, Gilang. Aja salto yang mending. Ojo ketek-ketekan. Helang ora usah satu ayo durasi kok dadak satu barang. Lah yo ben iso werne. Wis to. Sore nek sing kamera. Aku ben nyapuk kok kene nak nggo dhuwit 200 ora yo gak apa to. Ya satu saiki kayak pes ayo. Emang ngomong. Iki selak mek jijere. Jelek. Emang ngomong. Wis ora usah ngomong ayo kek dibareng. Surya Krida Budaya. Oh.
sing gendang. Dan ora godiak kok ndak lali bareng.